Karena Tuhan itu tidak perlu kamu puji, tidak perlu kamu sebut, ya kan? Tidak perlu kamu sembah. Berarti bener toh, nek cara mendekatkan ini saat di menep, semeleh. Mati. Mau bertanya Antro Ya, soal siap, ini siap. apa ya, tentang semedi atau meditasi. Itu semedi yang sebenarnya itu gimana? Sebenarnya gimana? Meditasi ataupun semedi, kalau Jawa itu manekung ataupun suwung, Mas ya. Iya. Itu sebenarnya memang kalau dulu itu sebenarnya ibadah. Kalau orang dulu itu adalah cara beribadah orang Kapitayan dulu, Mas. Keyakinan. Jadi orang dulu itu agamanya hanya yakin. Kapitayan itu kan yakin. Ya, yakin itu sebenarnya tauhid. Meyakini. Nah, cara beribadahnya kenapa kok semedi atau manekung? Karena orang dulu itu paham Tuhan itu tidak perlu dicari. Kalau dicari kita nggak ketemu. Kita nggak akan pernah menemukan Tuhan kalau kita mencari. Namanya mencari itu kan orang belum kenal. Bingung. Tanya sana sini ya, karena belum jelas dengan Tuhannya kan. Tapi orang dulu, orang zaman dulu, leluhur kita dulu, kok bisa menemukan cara ibadah itu kok menyendiri, manekuk, kembali ke diri sendiri. Karena apa? Mereka tidak mau mencari. Prinsip mereka itu untuk mencari Tuhan, itu kita harus kembali ke diri kita sendiri. Karena apa? Karena kita itu makhluk ciptaan Tuhan. Kita ini makhluk ciptaan Tuhan. Sama dengan yang lainnya ini, seluruh alam. Makanya sapa wonge sing kenal jati diri nih, ya kenal Gustine, kenal Tuhane. Nah, kata-kata itu direalisasikan oleh orang dulu dengan cara ibadahnya yaitu manekung ataupun semedi. Makanya diarani semedi kuwi semeleh marang Sang Hyang Widi. Semeleh, pasrah di saat beribadah. Los dadi Mas. Wong goleki sampean. Karena Tuhan itu tidak perlu kamu puji, tidak perlu kamu sebut, ya kan? Tidak perlu kamu sembah. Berarti bener toh, nek cara mendekatkan ini saat di menep, semeleh. Wis ngene tok wis men. Soal semedi tadi ya. Itu apa ada tata cara tertentu Bang? Misalnya apa dengan pernapasan, apa hanya khusus kita menekung diem saja sambil merenung atau gimana? Kadang-kadang kan kita hanya mendengar soal kata-kata meditasi atau semedi itu kan, tapi kan kita belum tentu belum tahu ya cara untuk mengerjakannya, cara untuk melakukannya itu kan belum paham. Kalau kita pikir Mas ya, orang sekarang itu terlalu ribet dengan apa? Dengan teorinya. Ada yang ngomong olah pernapasan. Sampai ngomong olah pernapasan, sampai kis gak percaya Gusti Allah. Aku takok ngene, Pak. Sampai urip pernapasane sampean ki sampean olah apa ora? Ora to? Ora. Ya wis mlebu-mlebu dhewe, metu-metu dhewe, ambekan dhewe ya to.
pernah sampean pikir ke mlebu metu? Gak pernah toh? Iya. Wis otomatis ya. Iya. Terus sampean pengen olah napas sih sampean kok kaya ngajari Gusti Allah mlebok ngetokne irung anu apa kuwi angin ning jerone sampean kan. Sebenarnya kata-kata olah pernapasan wong dhisik iku kuwi ngono ben ngerti dununge urip, Mas. Dununge urip. Makane Werkudara kae waktu meditasi pertama ya toh. Iya. Semedi pertama. Munggah Gunung Reksamuka. Golek ana kayugung susuhing angin. Ya kan? Gunung Reksamuka. Ki nek ning praupane awake dhewe iki sing gununge endi? Irung. Irung. Lah. Gunung Reksamuka ki ya iki, Mas. Berarti semedine Werkudara ki nyawang pucuke irung lho, Mas. Terus goleki kayugung susuhing angin. Susuhe angin ki ya dhewe ya. Nyatane angin ki nyusuhi ning awake dhewe. Mlebu, metu ya to? Iya, iya. Mandeke berarti ning kene lah ya. Kayugung susuhi angin kuwi dununge urip. Oh. Luar biasa nih penjelasannya. Ini baru mendengar ini kan, Bro. Lah terus sampeyan arep goleki kayugung terus kayu ki awake dhewe gung sing gawe sing Gusti Kang Maha Agung. Awake dhewe iki gaweane sing gawe urip. Wujude kayu karo awake dhewe iki padha. Susuhe angin ya nek awake dhewe. Makanya diarani goleki jati diri. Kayugung susuhe angin. Lah sebenarnya meditasi ki tujuan utama wong meditasi kuwi sebenarnya kuwi mau, Mas. Kembali ke kesadaran diri tingkat tinggi. Wong kuwi yen wis sadar diri tingkat tinggi tenan, mesti ngerti jati dirine. Wong sampean lagi goleki jati diri kuwi jane sapa? Lah kan aku jawab enak, Mas. Amene lali berarti kan omahe sampean dhewe. Iya. Wis sampean ki laire ning ndi, omahe endi? Gedemu teko endi, mangan urip matimu sok ning ndi? Aku ki ning tanah Jawa. Lah ya kuwi jati dirimu, kowe iki wong Jawa. Dadi wong Jawa sing sejati. Sing bener-bener dadi wong Jawa. Lah iya to. Iya. Sampeyan ra matur suwun berarti. Masalah ibu ki ana telu, Mas. Ibumu, ibumu, ibumu. Lah iki kan ibu kandung, ibu bumi, ibu jiwa. Sampean gak menghargai tanah Jawa, sedangkan sampean lahir nang tanah Jawa, wis sampean wis ora menghargai ibu bumi kok. Sing gawe ragamu sapa? Najan manggone ning kandungane ibu. Ning sing bentukan saripatine lemah. Makanya menungso kuwi asale kok lemah. Ora kok terus lemah diunduk-unduk kok lempung terus dadi celing dadi ora. Saripati ini berarti. Makanya prosesnya kudu mangan buah kuldi ben iso ngetokke jalma ning iso ngedukke jalma ning alam donya. Nek ora mangan buah kuldi, ora kena godhone jin, gak dadi awake dhewe iki, Mas. Iya toh? Itu ya. Lah piye toh? Iya. Lha ngono aja mbok salahke jin ki. Nek nek jin sampean gak dadi yo an. Oh nepsu ra duwe piye gombal gambul tok. Luar biasa, luar biasa. Iya kan? Iya. Ya ora sida mangan. Lah buah kuldi kan simbol iku mau. Lah arane sampean lahir iki mau. Lah manekung kuwi goleki nang awake dhewe-dhewe, Mas. Dadi ngerti sapa sejatine aku kuwi mau lho, Mas. Lah nek wis ngerti iki, lah makane iku ibadahe wong dhisik. Wong dhisik iki rasa diajari makrifat wis iso makrifat.
Makanya ajarannya apa? Budi pekerti, tata krama. Mergo wong urip iki semua iki. Sampeyan duwe keyakinan apa wis duwe agama apa puncake yo iki. Budi pekerti, tata krama, adab. Tek wis, Mas. Ngono wong Jawa mbok ajari apa? Sedekah walah dina-dina nek wong Jawa ki bermalam Jumat slametan kok. Iya. Aweh terus kok.